Saben bengi nyawang ati-ati aja luput. Lah wong ya mbok tutupi rapet ngono kok. Kok liontin mah apik men to, Lin? Eh? Liontin. Kandhane kok njaluk apa piye? Heh, nyel lho, Mas. Gratis, Mas. Tenane. Aja po syuting, Mas. Kona Lang Oper cahayu tekan ngendi mas? Iki tekan masaran ngidul sidik jirapan yen yen memacan hamang karang alah jah bucah kok kayak gini mulut dodol jemblem lari seram-seram. Siap tayu. Iya mas, aku wis mapan lho mas. Iya, jan. Iya, penak orang ajeng genteni pak, saya ketahu monggo. Lagi. Malah genteni. Gak ajeng jembleng nama pribun. Malah digentek-gentek nih. Pak, nempel mboten pak. Gak, monggo ajeng nempel. Loh, pakde bolu. Eh, saya ketahu ajeng nempel. Jadelok tenan kok. Kembang bae weton gunung. Mas, marem neng kene ya Mas. Ngapunten Pak Tarjo ton riki nggih. Soalnya tahun beriku gilewat lalu lintas. Ayo lampu, lah ini malah lampu hijau neng kono. Lah iya, wah aku lampu ini abang neng kini. Lampu ini abang. Iki lampu ini abang. Gue gandengan. Mel, santai aja. Nanti saatnya kita main-main. Iya tuh. Oke. Ya ganti wong ayu. Untung-untung dek ini orang ngerti. Lah iya. Rinding ane. No. Boyoket mau mas. Lah iya. Mas ngerti kene kan. No. Ayo. Muni yo nak Mas suara mape. Mas Mul. Ajeng kita ini nopo pripun? Lah iya. Ngerti wae orang nganggo tintingan yo nyelip po cenuting. Pacitan. Wow. Kiprah ki mau kok. Alah biasa wae. Leru to wi. Ora entuk, kok ndak kelok. Gak entuk ya ora apa-apa. Ya. Panas ayo. Lah endang. Aku neh. Heeh. Lah tah. Lah, Pak jenggetose bawa monggo, Pak. Ampun, Pak. Ampun. Emane-emane MC ado-ado ora ditanjakne. Lah ya papa jaket entuk dinyang lho aku. Panas udan bikin mas janji nih piye aja sesuk gawe panas sudan aling-aling caping gunung piye mas? Hah? Piye? Marem pokoknya kemabuan lagi. Ya, terus ke wong ayu. Ora kira karo aku ngomong kelas aku nglingo. Arep nambahi lho.
Kowe iki kok nganggo buntut to, Lin? Nadian wadon. Nyanyi, Bu. Sarwi. Suara suling pemandang selarang. Cepat pulih.
Piye mas? Wah, iki mit in Plosorejo lho mas. Jare jirapan. Plosorejo. Plosorejo gundang apa? Plosorejo Karangmalang. Wah, alah. Jane lok tenan kok. Piyai kang repeton STSI iki ya. Kendangane riyel. Ayo mikirken. Gonggo minane ya nyampe. Mikir kendang lho mas, mikir kendang ngasih botak wis. Eh? Mas aku mbiyen ya rada bagus. Kowe iki kok kabeh-kabeh saiki dadi elek. Oh, saiki wis tuwek. Ayo iki reone jaman sih padha-padha bujang. Mbiyen bagus, nek saiki botak mas. Oh, jojo kuwi mbiyen anumu. Apa niku? Kancaku. Lah iya. Ayo. Teruske, ayo. Sakar pisang. Nimas ing sun prah
kesenan bumi Shining the Star benco podo karo Pak Desinten mau Pak Dimul. Tapi artinya apa Mas? Yen ing tawang ono lintang. Speak to English when in the sky shining the star. Aku tak Jawa sampean sing ngartekne. Oh. Ora, kuwi kowe sing Inggris aku sing Jawake. Oh ngono. Heeh. Lah aku mbundhet iki Mas lambene. Engko aku sing bagianku sing Inggris. Garapan kono-kono iki beda-beda iki. Aku mau ya ora sadar lho Mas. Kok lambeku mangone beda ya. Ora dadi ngopo ora ana ngerti iki. Untung ora ana ngerti. Lah iya. Bye.
Mas. Bahasa Inggris mau to. Kon utungne tekan bar. Iya no. Lho lho. Iki ra ana wong manca wong ayu. Ngono ana wong manca tak tokne sing asli bahasa Inggris nganti tekaning pungkasan. Kapan kuwi, Mas? Kira-kira nek ana wong manca. Oh ya, engko tak undangne sih. Heeh. Nek mau terima bahasa Inggris aja kuwatir wong. I can speak English very good. Apa Mas kuwi? Aku ki iso bahasa Inggris dengan lancar. Janjane. I'm fan, I'm fan. You belong to me? Apa? Lah kowe ngerti apa ora? Ora. Dari jawab yes you to me belong pora kuwi terserah. Lah kok nganggo belong barang? Lah mula kuwi. Belong lagi ngendang. Kan pertanyaannya you belong to me. You to me ki belong pora kuwi terserah you to me. Yo terus ke wong ayu. Yeni buka siki. Sinawang
Yeah.